Lho, kok jarene kaya apa Pak Mantrine lagi teko? Iki wis jam piro lho? Rong jam. Pak Mantri, Rene. Piye lho dong? Iku lho tentenane suwi, kondi mangere? Wong mantri orang kadang kanggo kok. Oh, Emang nyiapno alat-alat ki lho, Le. jare gak rapi. Gimana ini? Lah mbok kesusu-kesusoni kok. Lono kemejan biasanya nggawa. Lah ya kuwi mau kesusu-susu, Le. Ngarep. Lah iki tujuanmu ki arep lho apa, Le? Anane pakai sarung mau sunat Mas Bodong, Pak. Sunat kok terusan iki ya ono yene kae urung dadi apa? Walah, dokter ndi kuaco kocar-kacir jajal dilihat. Pak, Sunat kok terus-terusan ya. Sampluki sisan kae engko. pencur iki manuke wetengen, Pak. Coba. Iki njaluk apa piye nek ya? Depreso tak turun kene, depreso. Lah, sesuk tak golek iki batur turu. Penak ngono. Batur turu ku apa? Larang dijelasno neh, Pak Mantri, Pak Oh, Mantri. iya. Roh kudune wis. Ya. Jajal lho tak inguke nek ngantek ora payu kowe lah. Nggih, Pak Mantri. Alah, Profesional. lah, brisal kok Le, bener ah.